Bismillahirrahmanirrahim. Qala bala fa akhbartuka anna na'tihil ama. Qala dawu sapa Sayyidina Umar. Qultu matur sapa ingsun la boten. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi fa innaka mongko temen sedure sira iku ati wong kang teko ing albet wa mutawifun lan wong kang tawaf bihi ing dalam albet. Kala dawuh sapa Sayyidina Umar fa ataitu mongko teko sapa ingsun Abu Bakr ing Abu Bakr fakultu mongko matur sapa ingsun ya Abu Bakr alaisa ono ta ora ono sapa haza ikilah wong iku Nabi Allah Nabi Gusti Allah hakon kelawan hak. Kala dawuh sapa Abu Bakr bala iyo. Kultu matur sapa ingsun alas naono to ora ono sapa kita iku al haq ing atase perkara hak wa atuna lan ono sapa musuh kita iku al batil ing atase perkara batal. Kala dewe sapa babak gren balayo. Kultu matur sapa ingsun falima mongko krana apa nuti aweh sapa kita adaniyata ing tingkah kang asor fitirina ing dalam agama kita izan ing dalam arigalane bala. Kala dewa sopa Abba Krin ayuha rojuluhi eling-eling mongolanang innahu teman setuhuni haza ikula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walisalan orano sopa haza iku yaksi durakani sopa haza robbahu ing pengerani haza wahuwa utawi rob iku nasiruhu zat kang nulungi ing haza. Wastamsik mongko cecekelano sir bi gorzihi kelawan agamani haza. Fa'allahi mongko demi Gusti Allah innahu teman setuhini haza iku alal haqqi ngatasi perkorokan hak. Kultu matur sopa ingsun alaisa ono tawra ono bahaza iku kana ono sopa haza iku hati su nyeritani sopa haza na ing kita anna ing teman setuhini kita iku sanati bakal teko sopo kita al-baita ing baitullah wa natufulan tawaf sopo kita bihi ing dalam al-bait. Kola dewa sopa babakrin balayo afa akhbaro mongko onoto aweh warto sopo hazaka ing siro anaka ing teman setuhuni siro iku taktihi iku tadi teko sopo sirohi ing albet al-ama ing dalam iki taun. Kultu matur sopo ing sun lamboten. Kola dewi sopo babak keren fainaka mongko teman sendiri sirohi ku ati wong kang teko ing albet wa mutawi fun lan wong kang tawaf bihi ing dalam albet. Kola dewi sopo azuhriyu kala dewa sopa umaru fa'alik tu mongko waru sopa ingsun lizalika krono mengkono mengkono krono mengkono mengkono kaulun nabi wa abi bakrin kaulun nabi wa abi bakrin amalan ing piro piro amal. Kala dewa sopa kulun rawine falama farogo mongko ing dalam semangsane rampung sopa Kanjeng Nabi min kodiyatil kita bisa geng hukum-hukum mana tulisan kala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa bihi maring pira-pira sahabat Kanjeng Nabi kumu jumenengo sira kabeh fanharu mongko beliau sira kabeh sumahliku nuli nyukura sira kabeh. Kala ngucap sapa kulun kulun
Allahi mongko demi Gusti Allah makoma ora jumeneng minhum saking ashab sapa rajulun wong lanang hatta kala sehingga dawuh sapa Kanjeng Nabi zalika ing mengkono-mengkono kumu fanharu summahlikum salah sama roten kelawan telu piro-piro ambalan salam malam yakum mongko ing dalam semangsane ora jumeneng minhum saking ashab sapa ahadun wong suwiji dahkola mongko mlebet sapa Kanjeng Nabi ala Ummi Salamah tengatasi Ummi Salamah fazakaro mengkonutur sopo Kanjeng Nabi laha maring Ummi Salamah ma ing perkoro lagi akan ketemu opo ma minan nasi saking merungso fakolat mongko dayo sopo Ummi Salamah taya Nabi Allah atau ibu ono to demen sopo Tuan zalika ing mengkono mengkono ma koma minhum rajulun hatta kola zalika salah sama roten ukhruj metuwa tuan latu kalim ojo gunumi tuan ahadan ing wong suici minhum saking ashab kalimatan ing suici kalimah hatta tan harosih gombleh sopo tuan bidnaga ing unto tuan watak walan undang-undang sopo tuan halikoka ing tukang cukur tuan fayahliko mongko nyukur sopo halika ing tuan fakhroja mongko miya sopo Kanjeng Nabi falam yukalim mongko orang gunemi sopo Kanjeng Nabi ahadan ing wong suwici minhum saking ashab hatta fa'ala sehingga agawi sopo Kanjeng Nabi zalika ing mengkono mengkono hatta tanharo budnaga hatta tanharo budnaga naharo naharo tegese beleh sopo Kanjeng Nabi putnahu ing untone Kanjeng Nabi wadah alat undang-undang sopo Kanjeng Nabi halikahu ing tukang cukure Kanjeng Nabi fahala komongko nyukur sopo halikhu ing Kanjeng Nabi falamaro omongko ing dalam sebangsane ningali sopo ashab zalika ing mengkono-mengkono khoroja falam yat falam yukalib ahadan bin hukmi kamu mongko jumeneng sopo ashab wana haru mongko mbleh sopo ashab wajak lelan tumandang sopo bakduhum setengah ashab iku yahliku nyukur sopo bakduhum bakdan ing setengah kang meneh hatta kata sehingga parek sopo bakduhum setengah ashab iku yak tulu matendi sopo bakduhum bakdan ing setengah kang meneh roman krono prihatin sumajaan nuli tegohu ing Kanjeng Nabi sopo niswaten piro-piro waten mu'minaten piro-piro kang iman sangzala mengkontronake sopo Allah Gusti Allah Ta'ala ya ayuhal lazina ing ya ayuhal lazina hi iling-iling wong akeh amanu kang iman sopo Allah zin iza ja'a ing dalem nalikane tegohum ing siro kabeh sopo al mu'minatu piro-piro waten iman wahajiratin hale piro-piro kang hijrah famtahinu mongko nyobo siro kabehuna ing mu'minat wahajirat hatta balago sehingga tumeka apa kauluhu biiso mil kawafiri ing biiso mil kawafiri kelawan pangreksone piro-piro wadon kafir fatolah komongko megat sopa Umar Sayyidina Umar ya ma'izin ing dalam dinani fa'angzalallahu ta'ala ya ayuhallazinani imra'ata ini ing bujulur kana kakang ono sopa imra'ata ini ikulahu kagungani Sayyidina Umar fisirki ing dalam syirik ing dalam syirik fatazah wajah mongko ngerabi ihdahuma ing salah si jini imra'ata ini sopa Mu'awiyah tubuh Abid wal ukhra lan ingkang wene sapa Sofwan
Ibnu Umayyata. Sumaroja anuli bali sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal madinati maring madinah faja'a mongko tekohu ing kanjeng Nabi sopa Abu Basirin rajulun rupane wong lanang min Quraisyin saking min Saqifin min Saqifin min Saqifin saking Saqif wahuwa utawi Abu Basir iku muslimun wong kang muslim farsalu mongko utusan sopa Saqif kopilah fitolabihi ing dalam nyupreh Abu Basir rajulaini ing wong lanang loro fakalu mongko ngucap sopo Saqif al ahdah nekak no siro ing janji ala jirupane al ahdah jahal takak dati ake sopo siro lana warikito pada fa'a mongko aweh sopo kanjeng Nabi hu ing Abu Basir ila rajulaini maring wong lanang loro fakhraja mongko metu sapa rajulaini bihi kelawan Abu Basir hatta balagha sehingga tumeka sapa rajulaini zal khulaifata ing zal khulaifah fanazalu mongko leren sapa rajulaini wa Abu Basir rajulaini wa Abu Basir yakuluna halimangan sapa rajulaini wa Abu Basir bintamrin saking kurma lahum kedue rajulaini wa Abu Basir fakola mongko dawuh sapa Abu Basir li ahadir rajulaini maring salah sijine wong lanang loro wallahi demi Gusti Allah ini teman seduhure ingsun iku la ara yakti ningali sapa ingsun saifaka ing pedang sira hadha rupane ikilah saifaka ya fulanu he fulan jayiden ingkang bagus fastallah mongko ngunusu ing sef sopal akhir wong kang wene fakola mongko ngucap sopa ahad ajal iyo wallahi demi Gusti Allah innahu teman setuhuni saif ikula jayidin yakti kang bagus lakot jarobtu yakti teman-teman jajal sopa ingsun bihi kelawan saif suma jarobtu nuri jajal sopa ingsun fakola mongko ucap sopa Abu Basir ari merohno siro di ingsun ang duru halini ngali sopa ingsun ilaihi maring saif fa'amkana mongko ngongangake sopa ahadhu ing Abu Basir binhu saking saif faduruba mongko mukul sopa Abu Basir hu ing ahad hatta baroda sehingga mati sopa ahad wa farolan lumayu sop al akhir wong kang waneh hatta atas sehingga teko sop akhir al madinah taing madinah fatahola mongko mancing sop akhir al masjid taing masjid yaitu halil lumayu sop akhir fakola mongko dawuh sop rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ro'a ing dalam mangsane ningali sop kanjeng nabi hu ing akhir lakot ro'a yaktini teman-teman ningali sop hazaikilah wong zukron ing perkara kang medeni falama intaha mongko ing dalam sewangsane tumeka sapa akhir ila nabi maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam kala mongko ngucap sapa akhir kutilaten pateni wallahi demi Gusti Allah sapa sahibi kanca ingsun wa inilah teman sedulur ingsun iku la maktulun yakti wong kang bakal den pateni fajaya mongko teka sopa Abu Basir fakola nuli ngucap sopa Abu Basir ya Nabi Allah kot teman-teman wallahi demi Gusti Allah aufa nuhoni wallahi kot aufa sopa Allah Gusti Allah zimataka ing tanggungan Tuhan kot rodata teman-teman balik ake sopa Tuhan di ing-ingsun ilaihim maring Saqif ilaihim maring Saqif summa anja nuli nyelamatake di ing-ingsun sopa Allah Gusti Allah minhum saking Saqif kola dewa sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam wailu umbihi aihuwa iku wailu umbihi kerusaane ibu Abu Basir apane mis'aro harbin oleh
ngurupake perang, oleh ngurupake perang. Laukana lamun to'ono, laukana lamun to'ono ikulahu, nulungi maring Abu Basir, nulungi maring Abu Basir sopahadun wong suici. Fala masami amangka ing dalam semangsa ning rumo, sopa Abu Basir dalika ing mengkono-mengkono wailu ummi, mis'aro harbin laukana lahu ahadun, arofa mangka weruh sopa Abu Basir anahu ing teman setuhuni Kanjeng Nabi ku sayarutu, bakal balik ake sopa Kanjeng Nabi hu ing Abu Basir, ilaihim maring Thaqif. Fakhraja mangka metu sopa Abu Basir hatta atas sehingga teka sopa Abu Basir, si fal bahri ing pinggire segoro. Kala ngucap sapa kulun wayan falitulan ucul minhum saking kures sapa Abu Jandal ibnu Suhailin Abu Jandal ibnu Suhail. Falahi kau mongko tetemu sapa Abu Jandal bi Abi Basirin kelawan Abi Basir. Fajara mongko dadi apa kelakuan, dadi apa kelakuan ikulah yahruju ora metu min Quraisyin saking Quraisy sapa rajulun wong lanang kot aslama kang teman-teman mancing Islam sapa rajul illalahika angin tetemu sapa rajul bi Abi Basirin kelawan Abi Basir. Hatta istama'at sehingga kumpul minhum saking muslimin, muslimin apa isobatun golongan, apa isobatun golongan. Fawallahi mongko demi Gusti Allah mayasmauna orang rungu sapa isoba biirin kelawan ontan-ontan kharajat kang metu apa ir li Quraisyin kedue kaum Quraisy ila Syam maring Syam ila iktarodu angin ngalang-alangi sapa isoba laha maring ir, laha maring ir. Fakotalu mongko mateni sopo isobah hum ing ir wa akhodulan ngalap sopo isobah amwal hum ing piro-piro bondoni ir. Farsalat mongko utusan sopo Quraisyun kaum Quraisy ila Nabi sallallahu alaihi wasallam tunasitu halin jaluk sopo Quraisy hu ing Kanjeng Nabi billahi demi Gusti Allah warohimilan demi sana. Lama arsalah. Lama arsalah angin utus sopo Kanjeng Nabi. Ayil lam tas'al Quraisyun Rasulullah illa irsalahu ila Abi Basir wa ashabi bil ibtina'an iza'i Quraisyin. Angin utusan sopo Kanjeng Nabi faman fa'arsalat Quraisyun niku sing diutus jenenge Abu Sufyan bin Harbin. Abu Sufyan bin Harbin ya. Fa'arsalat Quraisyun ay arsalat Abu Sufyan bin Harbin tunasiduhu billah warrohim lama arsalah aih lam tas'al Quraisyun Rasulullah illa irsalahu ila Abi Basirin wa ashabih bil imtina an iza'i Quraisyin. Faman mongko utawi sabane wong iku ata teka sapa man duwe Kanjeng Nabi fahuwa mongko teman iku aminun wong kang sentosa. Farsala mongko utusan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihim maring Quraisy. Farsala mongko turunake sapa Allah Gusti Allah taala wahuwa utawi Gusti Allah iku allazi zat kafakang nyegah sopo allazi aidiyahum ing piro-piro tangane kufar angkum saking sira kabeh wa aidiyakum lan piro-piro tangan sira kabeh anhum saking kufar bibadni makata ing dalam jerone Makkah mimpati an adfaro saking sa'wise yen to merkolehake menang
saking sawise yen to merkolehake menang sapa allazikum ing sira kabeh alaihim ing atase kufar hatta balago sehingga tumeka apa kauluhu alhamiyata ing alhamiyah rupane hamiyatul jahiliyati alhamiyata panaseati rupane hamiyatul jahiliyati panaseati kaum jahiliyah wa kanat lan ono apa hamiyatuhum panase atine kufar iku anahum teman setuhune kufar iku lam yukiru orang mengakoni sapa kufar anahu ing teman setuhune kanjeng nabi iku nabiullah nabine Gusti Allah walam yukiru lan orang mengakoni sapa kufar bismillahirrahmanirrahim kelawan bismillahirrahmanirrahim wahalulan ngalang-ngalangi sapa kufar bainahum ing dalem antara ne kanjeng nabi lan ashab wa bainal baiti lan antarane baitullah kala dawuh sapa Abu Abdillah ma'aratun utai ma'aratun iku al urru gudik gudik al jarabu tegese gudik tazayyalu utawi tazayyalu iku inmazu pisah-pisah sapa kau pisah-pisah sapa kau hamaitul kaumah utawi maknane hamaitul kaumah iku manak tu nyegah sapa ingsun hum ing kaum himayatan krana panasehati wa ahmaitul hima utawi maknane ahmaitul hima iku jaal tu dadiake sapa ingsun hu ing man himan ing panasehati layut holu hale ora den panjingi sapa man wa qalan dawu sapa ukailun ari zuhri qala dawu sapa urwatu fa akhbaratni sapa isatu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kanjeng nabi iku yang tahinu nyoba sapa kanjeng nabi hunna ing mukminat wa balagolan tu meko na ing kita apa nahu teman setuhune kelakuan iku lama angzala ing dalam semangsane temurun ya lama angzala ing dalam semangsa ni nurunake sop Allah Gusti Allah Ta'ala ayyarudu ing ayyarudu ilal musriki nama angfaku alaman hajaru min azwaji anna ayyarudu ayyarudu ing yentom balik ake sop muslimin muslimin ilal musriki nama ring biro biro musrik ma ing perkoro angfaku kangus ngengo ake sopo musrikin alaman ing atase wong hajar kang hijrah sapa man min azwajihim saking pira-pira bojone musrikin wa hakamalan hukumi sapa Gusti Allah alal muslimin ing atase pira-pira muslim ala yumsiku ing yen to ora ngeker sapa muslimin bi iso mil kawafiri kelawan pangreksone pira-pira wadon kafir Anna Umar mongko teman setuhune Sayyidina Umar iku tolako megat sapa Sayyidina Umar imra'ataini ing wadon loro qoribata rupane qoribah binta Abi Umayyah wa ibnata Jarwalin lan anak wadone Jarwal Al-Khuzai fatazawaja mongko ngrabi qoribata ing qoribah sapa Muawiyah tu Muawiyah fatazawaja lan ngrabi al-ukhra ing wadon kang meneh sapa Abu Jahmin Falama apa mongko ing dalam semangsane mampang sapa al-kufaru piro-piro wong kafir ayukiru ing yento ngakoni sapa kufar biada ima kelawan aweh perkara angfaqo kang ngengokake sapa al-muslimuna piro-piro muslim ala azwajihim ing atase piro-piro bojone bojone kufar angzala mongko nurunake sapa Allah Gusti Allah Ta'ala wa in fatakum syai'um min azwajikum ilal kufari fa'aqabtum wa in fatalan lamun pot kum ing sira kabeh apa syai'un suci-suci min azwajikum saking pira-pira bojo sira kabeh ilal kufari maring pira-pira kafir ngeten-ngeten klitu biada ima anfaqal muslimun ala azwajihim ing atase pira-pira bojone muslimun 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 angzalallahu ta'ala
fa in fatakum syai'um min azwajikum ilal kufari fa aqabtum mongko perang sopo siro kabeh mongko perang sopo siro kabeh ai fa ghazautum wal akbu utawi maknane al akbu iku ma perkara yuati kang aweh sopal muslimuna piro-piro muslim ilaman maring wong hajarot kang hijrah sopo imro'atuhu bujune man minal kufari saking piro-piro wong kafir fa'amaro mangko perintah sopo Gusti Allah ayu to ingin to den wei sopo man wong zahaba kang budalan lahu alahu kedui man sopo zaujun buju minal muslimina saking piro-piro muslim maeng perkoro anfaqo kang ngengokake sapa man bin sodakin isa'il kufari saking mas kawine piro-piro wadone piro-piro wong kafir ala irupane piro-piro wadon hajar nagang hijrah sapa alai wama naklamu lan ora weruh sapa kita ahadan ing wong suwiji minal muhajirati saking piro-piro wadon hijrah irtadat kang murtad sapa ahadan bada imaniha ing dalam sawise imani ahadan Bapala golan tu mekonai kita apa anak apa basiri bena asidin asang kofi ya Iku kodima teko sopa apa basir ala nabi sallallahu alaihi wasallam Mu'min an halewang kang iman muhajiran tur halewang kang hijrah Fil muddati ing dalam mangsane akot suluh Mangsane akot suluh Fakat apa mongkau kirim layang sopa al ahnasu Ibnu Syarikin ila Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yas alu halin jaluk sopo Akhnas hu ing Kanjeng Nabi Abu Basirin ing Abu Basir. Fazakaro mangkon utur sapa Az-Zuhri al hadis ing hadis iki wa balagoni wa balagona duri kan enten malih wa balagona annahu lama angzalani hadza min kalami Az-Zuhri. Wabala gona anna ulama angzalallahu ta'ala ayyaruddu ilal musrikina terus wabala gona anna ababasir ibn asidin asakof ini lorokarone niku dawe imam suri babu suruti utawi iki kupa merdelake pira-pira syarat filkor di ing dalam utang Wa qalan ta yusuf alaihi haddatsari sopo Ja'far bin Rabi'ah an Abdurrahman bin Hurmuzah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu teman sedulur Kanjeng Nabi ku zakara nutur sopo Kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang saala kang jaluk sopo rajul ba'da Bani Israil ing setengah Bani Israil ayu slifa ing yen to ngutangi sopo ba'da Bani Israil hu ing rajul Alfa dinarin ing sewu dinar Fadha fa'a mongko aweh sobat duha ing alfa dinar ilaihi maring rojul Ila ajalin tumeko titi mongso musalman kang den arat Wa kala ladawu soba ibnu umaro Radiya ridho soba allahu kusti Allah Wa kala ibnu umar radiya allahu anhuman Wa ta'un Iza ajala ing dalam nalikane gawe Titi mongso soba man hu enggoer fil kordi ing dalam utang jaza mongko wenang opo iza ajala hu fil kordi wallahu alam harugalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.